buat hongoran beli bojo. Ini kisah nih ngelusi motor bendino. Bendino gawenane golek duit, tapi orang enak sing digolek nih, bojo ra gablek, boro-boro cewek meneh. Aduh. Jam piro iki yo? Kok sawan ya? Ah, mangkat lah. Bocah-bocah sudah engko ono kaya ni. Angkatlah. Yuk. Golek duit. Bismillahirrahmanirrahim. Kok sepi iki? Bocah-bocah ning ndi yo urung teko iki. Sawan urung teko lambat tenan iki. Bocah-bocah lambat tekone limot. Sawan barang urung budal iki. Suwi men cah-cahmu. Enteni karo gitaran iki. Awan mana cok iki cok? Beh, jan ngomong ya nek. Apa ndi mo? Kono kulon. Kampus 2 jam ning kene lho lambat men. Sepi to ya penumpange. Cok. Wah, embuh ya penumpange kok sepi men kayak ngene. Wis pemasukan ra enek iki. Wah, musim terkecek iki. Gitarane dhisik lah. Nah, sing nyanyi opo? Bicara kowe. Cara model saiki milenial cicak rowo iki lho. Nget-ngetan. Oh iya wis. Oke. Rungono lagu iki lagu milenial saiki. Tuku ketan ning prapatan balikan romantan kaya mangan jangan nget-ngetan. Gitar nyai. Salah kowe jini. Salah kuncine lho. Lho iki dangkrenganmu bisa gitar. Lagu pula nyanyi ngene. Kae Nisa nganu. Apa kae? Nisa Sabunan. Oh, Sabian. Oh, jadi Sabian. Jajal gitarmu kayak piye? Ini lho gitari. Oh, so iya. Oh, Ini lagune sapa? jadi Nisa Sabunan. Sabian. Oh, Sabian. Lho. Piye to iki? Oh, dilajeni iki. Udah ganggu wong musikan ana. Heeh. Oh, Bayaan, lah ngopo? emang utang. Lah kowe kredit to? Iya, Wah, kredit apa to sajane iki? kredit anu barang-barang. Lah, wis selingkuh-lingkuh ngono ben adem. Enak ngopo ya jane cerita-cerita piye? Mahal, mosok. Pun bayar, endang bayar. Lek utang belum. Lah, wong piro wis sing gampang utangan iki? 50. Wong 50 kok tenan kowe. Iya, Kok ngono kaya ini ngutang barang lho. giliran bayar alasane bojone meteng lah. Syutingnya mana? Kalian sapi ini tahan. Selo. Ngene. Kowe wajahmu tak delokne bentuke wis kaya wedhus jaran. Saiki mending timbang mumet nyanyi wae gitaran. Wis Aisyah. lho telengane. Nek nyanyi ya, Nyanyi apa? Coba gitar. Sewu. Sewu apa? Sewu lho. Sewu kata, ngomong ngene iki. Sewu kata. Bos. Wis tak liwati. Asih. Sewu hati. Apa ngono? Nyanyi yo. Angel. Lah ala telek. Aku beng meneh berarti. Iyalah, nek liya-liyane mbok-mbokane neng. Ya wis hati-hati lho ngono. Ane ya. Oke. Nuwun ya. Iya. Oke, hati. Ya wah bentuke kayak jaran kayak ini. Wah, tenan. Iya, enggak jadi. Lihat alian.
Hati-hati coy. Oke. Oh iya. Gitu jangan numpak motor ini. Mas, ojek mas. Oh iya mas, gini mas. Ojek mas ya. Ojek mas, apa ini? Karena ini, kue disek apa disek? Kue disek ya? Salah ya. Ya wes kono. Karena ini, aku kabur aku. Kabur neng, di lah. Lu kabur lo mas. Kabur dari kenyataan. Lah kan. Saya cepet lah, bentar ya aku ya. Makasih ya. Oke. Ini di motor ini. Ini sing elek. Helm mana ora? Iki helm apa helm iki? Helm internasional. Iki helm tukang wheel iki. Oh. Berangkat. Jangan numpang ya. Wah, bening cok. Beneran deh. Ojek, Mbak, ojek. Ganggu aku bagian kurung iki. Ayo, Mbak. Ojek, Mbak. Aku arep market ke barang nih terminal. Terminal, Mbak ya. Ya wis iso. Lah, piye? Tapi barangnya akeh. Ora apa-apa, barangnya tak dalem buri sampean tak numpak ning ngarep. Oke, yo, nggih. Barangnya bisa Ning omah, Mbak ya. Atur ah. Ya sekilo lah. Oh, sebenarnya wis oke sip. Manut. Jatahku modal. Enggak nih, Bro. Ngene opo? Aneh-aneh barang. Rezeki nomplok iki. Hati-hati. Oke. Ayo Mbak, kene Mbak. Nolong-nolong mulai Cet. Coy, aku nggak disik coy. Jangkrik. Masih ya, Mas? Oh iya Mbak. Ngimpi opo aku mampu ngintek rezeki nomplok iki. Wayu kena kempe. Cantik lah. Wes, Mbak. Oh, barangnya oke, Mbak ya. Tak tonton ini, Mbak. Oke, Mbak. Kita lapannya di sini karena kotor iki. Banyak wong ayu ae. Kuat ya, Mas? Dia jelas kuat iki. Aman. Siap. Ayo berangkat, Mbak. Oke. Jan, rezeki nomplok iki. Loh. Aku sampean Mbak sing ngojek. Aku mesen ya. Doa.